Lontong ah. Hah? Lontong. Lontong. Apa? Lontong. Oh, berapa ini? Lontong. Itu yang dikasih ubur air kayu. Apa carimu lo? Ini ya, apa? Lontong. Cocok. Lontong. Cocok ya belum? Lontong. Hah? Lontong. Rokok. Lontong. Embo. Aku gak krungu ya apa. Ya lah. Iki lho gak kaya dhuwur. Kaya dhuwur iki. Wes, apa jaremu? Lontong. Lontong. Iya. Ya kaya sadang. Oh iya. Wes. Piro ya akeh? Kari telu. Kambing ah. Ya wis kudu aku kusik kosong mbok gawa. Hei. Kene. Kambing. Heh, Kambing ah. Kambing. kambing apa ya? Kambing. Kambing. Bare lontong. Lontong ono, kambing ono. Lontong ae. Ya sadang. Aku buka lho. Nah, enggak enak peluan nih. Iki apa? Susu aja. Tusuk pitulas. Lontong aja. Iya, susuk pitulas. Wingi nandi? Hah? Wingi nandi kok ndak ono? Desa aku murus aku mangan ngonoan iki. Rong dina aku murus. Mangan lapis dikai bening njet. Lontong apa jenenge? Nang ndi aku gak nyandi ndi katanya. Lawange digembok. Hah? Lawange digembok. Tak gembok lah kasih gembok. Apa-apa buku arek wajane dijoko kok anyar dijoko dijual gitu ku dolanan. Nakal. Kasih gembok. Apa iki mah? Ya lontong. Tak budal aku wes. Mari ini. Budal. Hah? Budal aku. Heeh. Jaya.